Allah, alhamdulillah iki omahku didolani karo sinden fenomenal Mas. Selama ya dhewe iki ning TV nduk. Ya. Karo Cak Percil. Nek ngawi iso ngene. Iki jangan kelihatan. Delok kasunya kan. Pipine demek sik jajal asli apa ora? Asli. Aduh, aduh ya Allah. Asli perawatan dah glowing dah. Perawan kok. Perawan yang mantan. Namine sinten Mbak niki, Mbak? Jenengan? Mbak Ani. Oh, Mbak E. Astagfirullah. Lagi iki aku ketemu Mbak Manuwari. Oh, Manuwari. Manuwari. Jajal hara ya. Jajal joget, joget sing pencelaan, Mbak. Kita surprise. Kita surprise aja omong Mak Damis nek ngene ya to, Gek. Kene Mbak Indah. Ayo masuk. Ayo masuk, monggo silakan masuk Mbak Indah. Ayo monggo. Ayo darane dah. Iki omah sopo ta, Jan? Sing di omah malah. Lah iya, sing di omah malah nyoteng, nyoteng aku ya. Monggo Mbak masuk. Kecubung Mbak Mano. Oh, ngoten. Bersyukur. Bu, kan duduk sik, Bu. Mbak ini marah ya kok ora. Bu kon Bu lho piye? Dangi Mbak. Mlocot. Dipegangi. Minara kowe dangi ya kok motor kuwi diparingi oleh Allah karo Manuwari ya Allah. Apa kayak Mbak minara Mbak. Oke, mboten apa-apa nek iki lho. Apa ayo. Wes ora tak wes nek iki ngarune wes tak kaya anu ki mang apa jenenge Mbak? Iki entuk paketan mangke Bu. Mbak Manuwari. Niku jenengnya. Wes wes tak siap nang kursine ora tak kaya ibu. Nggih. Hah? Duduk-duduk mriku. Kula lagi ngundi. Wis sekarep, Mbak. Mboten di-prank ta niki. Ora apa-apa, ora nek kamera lho, resi, Mbak. Ora ana, Mbak. Kamerane sugal tok iki ya. Oh, nggih. Ya mboten di-prank ta niki. Ora, Mbak Nano, wis ya. Sampun mboten terjeblos. Wis ora wis rajone tak sih. Rajone wis sesuk lho nggih niki. Tenan lho iki ya. Ora lho ya. Nek jungok kudu kemayu ngono Mbak nggih nggih. Iya. Lah nek aku ya biasa jungok. Lah bro ngono ae. Lah beda Bu perawan ambe anak loro ki ya beda lah Bu kok iso. Beda. Ya ampun. Pinara riyen Mbak nggih. Niki nggih enak Bu ngeten iki. Enak niku Mbak niku. Niki nggih enak Mbak. Kacang asin, enten kerupuk, enten kerupuk gendar. Nggih, ngeten iki nggih enak nggih. Tak jajan nggih. Nggih. Hmm, Pak Dunar mangan. Lah kok tekok enak apa orang produk lokal ya nggih wong ayu kudu minum mbak nuwun banyak minum Man. Air putih mboten repot-repot ora repot meleh ta pokoke kene gaweane mok nyoteng mbak kancaku mbak ya sampean mbak jane merek mbak jane lho di blur ngono mbak jane awake working ya Allah kenapa nih niku 98 menawa bagus jane mbak 108 jane ini saudaranya saudara sayang. Ya Allah cantik loh kenyataannya. Udah salim Mbak Mano. Ampun. Kelas pinter. Kelas 2 di SLB Jepang. Oh, alhamdulillah. Kelas 2 di SLB sabar. Ibu duduk sik tangklet sik to. Iki mang perjalanane piye menyenangkan atau kurang piye ngono lho Bu. Kok iso perjalanane pripun nek jenengan iso saged bulet-bulet nang piye? Enggak ngerti. Terhari. Aku terhari. Ora terharu tapi terhari. Terhari. Ember dah ember dah. Eh digon adoni apa? Wah, receke jios ki endah sing goreng. Putri kembang temu ireng enggak? Awas hati-hati enek-enek prenge memang. Iki di prank ora? Kalau kita nek ngeprank. Alah alah wong yo. Tak jajal iki, Bu. Nggih, monggo. Apa jajale dadak teko enak apa ora le? Yo, yo. Ah. Yo. Mbak Manu. Ini adalah kerupuk. Kok lebih ya? Iya memang manis. Gendar. Gendar itu kerupuk apa, Bu? Kerupuk gendar itu digawe saka sego. Ati wis sabar, jebule yo cek ditinggal lungo. Curhat. Curhat, Bu. Bu iki curhat. Nggih. Masih kon mlebu, Nduk? Senduk. Masih. Mas, monggo pinarak, Mas. Kalih sinten mawon, Dik wau. Mas endi malah ning mobil ae kok ungkep lho, engko. Ya Allah. Mas mlebet, Mas. Nggak lah, gue tuh ntar repot-repot. Wah, aku seneng mlebu TV ya. Ora sedeng TV ini. Ini bolo-boni ya. Ambrol. Mbak, iki serius Mak Damis iku
Makdame alias putri kembang apa ndah kembang ilalang ya ndah ya. Kembang ratu melintu pantai selatan kudu ngerti yo nek sampean rene. Aja ngomong. Aku ngko macak dan macak ngamen guys aku. Macak ngamen macak welek di bulu mata panjang. Pokoke macak welek kok. Nah, niki mengki ngeten. Heeh. Ponakan kula gitu. Seniku mungkin teman-teman ini menertamu kali jenengan kali Mbak Indah dianggapnya anu dulur jenengan gitu tegen Mak Dami anu mak ini saking Surabaya bilang mungkin nanti beti ini corona suna hijau loh ini ya bahaya nah Surabaya loh betul-betul anu ngotan nah gue kertari dek lunggu gitu nah gue dek tak WA siap no tak nyuting gitu keadaannya seperti ini. Nah, sarangku nyuting ya Mbak Indah ya. Siap. Nanti dimasukin vlog Mbak Indah ya. Oke, okay, siap. Nah, siap laksanakan. Pinara, Mas. Monggo pinara. Lega kene, Pak. Mas, monggo pinara. Enggak, Mbak. Enggak. Terus wong loro kok ora meneh kok pasar. Kandhane apa tambahan Mak Damis. Oh. Bisa meledas iki. Mbak. Mbak, iki kok pokoke lambene jebak, Mbak, pokoke. Ora jebak kewer-kewer lho. Iya, tenan aman, tenan iki. Terus habis itu mungkin napa nih ikut jenis ngerekam, aku tak nganu, aku siap doa, aku nganu. Nah nanti dia bener rekam, aku ngamen, tetap mandi gitu. Oke, okay, siap-siap. Tapi aku kok masa elek bergak batik ketoro. Oh, betul. Oke. Ndak iso elek, Mbak, sampean. Sampean yo orang maca yo tetep ayur. Oh, iya. Awas, tukone kok jebak kabeh. Tukone jebak. Aduh, jebak. Aduh. Mbak Manu, iki perjalanan dewa pirang jam, Mbak Manu? 1 jam setengah sampai 2 jam. Oh, mantap, gaspol rempol berarti lebih antar. Apa kiraane kula niku 3 jam, Dek Wau? Ya Allah. Enggak cedek kok ya, cuma 2 jam tak. So insya Allah nek wis duwe diganjar duwe torpedo bu ya, so genten nyambangi griyone Mbak Manu. Bukan numpak torpedo. Numpak traktor gak mau. Ora, no truk. Bandul berarti kok kaya anu. Kaya truk pasir. Mbak Intan Bang Salim. Nanti ikut tamu enggak saya? Enggak, ganti tadi ikut tengok main anu Mas Dimas. Nggih, pakai jaket kerudung nggih. Ya pintere ya Mbak ya. Jarene niku Mbak susune jenengan men ajeng di apa jenenge apa diapano Bu dingi apa di srongkol Mak Damis apa diapano pokoke aku mau dolan. Oh, lali satu pelendungan ya. Iya lah Mbak Jani. Sampe bendino diceluk iman no hara los sok iman. Ayo le bojone lo. Ayo le Damis. Ayo le Damis. Padahal lo Mak Damis ki wis anake telu. Aku lo cek perawan. Ya ayo aku lah. Tapi jenengan kan dereng payu eh Mbak. Nek niku kan payu tak jable. Ya payu ndak yo sampean dikandani le Mbak Ida. Tetep rahasia. Maksudku kan nek Mak Damis kan wis duwe anak telu no. Aku kan urung ijaban. Nah, ngoten maksudnya. Aku dilungas. Nanti nek aku ijaban mau ya Bu. Insyaallah. Aku mau ijaban di KUD. Apa benar? Tenang-tenang loh. Aku ya, Bu. KUD karo wedok kan nang KUA. Nek banci nang KUD. KUD niku singkatane napa? Lah KUD kuwi singkatane koperasi. Koperasi unit desa. Nah, dudu gabah kumpul ngono kuwi iki lho. Lho biasane nek mantan-mantan kan nang KUA kan mulai entuk surat to. Aku budal gawa surat mulai entuk duit. Utang-utangan. Utang-utangan. Ayo Bu, piye iki? Ayo kita jajan dulu ya. Sampai emang sebelum Rene toh enek pitike tanggoku apa disamber garangan tak suamber dhisik terus tak gawe asem-asem. Aduh ora dapurku. Ayo ayo masuk. Masuk Pak. Itu Bapak sopir. Oh nggih. Ayo masuk. Dalam rumahku itu. Nuwun sewu nggih. Ayo masuk. Ya Allah, rumahnya bagus banget. Alah, berantakan ngene, Mbak. Sami mawon. Iya, tidur orang lho, kok ada magic kami warnanya? Lho, berarti ya jodoh ya? Mbak Mano, ini los rasa ditaci duit dan nyedot di mana kene lho? Ya Allah Bu, kok repot-repot toh? Langsung los ngono dah. Los ya, bos. Ora usah nganggo anu ae sembin nyidui ning ngono ora pokoke sayo. Kita makan dulu mergo kan bar perjalanan adoh iki mesti kok kene mangap-mangap ning ngono Mbak Mis. Iya iki. Bar iki kan dandan. Aku dek tak au. Niki napa Bu asem-asem? Iki asem-asem iwak jaran, Guys. Oh, waduh, degar-degar. Berarti degar-degar Bu kemarin. Astagfirullah. Iki aku ambil Mbak Indah. Nek aku usah nganggo piring yo, langsung nganggo sak iki engko langsung. Duh, sampean langsung nang gurine Mbak Indah. Oh, nggih pakai kerudung. Nggih, mbok iki tak gaweane ngene iki Mbak pokoke. Urip-uripane pokoke lambe kok ngendruni ngeplok-ngeplok.
terus pokoknya. Iya, enggak apa-apa toh. Iya, dari tanpa vlog. Ya, vlog kita nopo iki tok menengae. Sepo. Ayo, Mas. Ayo, Mak. Pokoke los pokoke. Ini apa ae Bu bumbune iki, Bu? Salah. Bu, aku arep masak ngene iki. Gampang iki. Ya apa? Emang tadi anu sengaja. Anak-anak tak sengaja gak lubahne makem. Karena aku insting nak dimasakne gitu loh. Betul, betul. Dan juga apa engko mau gak dimasakne ya wis tak konokne. Iki jane demang mbok prank opo ora usah masakno ben kuapo. Jane ngono yo. Asline mending tak prank. Trike salah. Tak iku di prank ki engko atake. Iya lah betul kuwi enggak. Bareng ora pas wayahe tanduk. He ora tak kene mbok manu. Tak prank ora. Bukan. Mboten apa-apa sini. Di prank gue atanya pitik mati. Ya jelas mati, Mbak Sampo masih mabur, aku raisa gue. Kok ya pinter Nggak sendok. Ini bang loro, ini suaranya wis kayak pasar. Ini nih anek Mak Damis, gue ya Allah. Pas Mbak Mano yo lagi medun ke mobil, wong sing ngopi mau pada nguwi ngerti kabe. Kok anek bansi liwat. Wah, wong ayu. Ya Allah, ayu tanpa cocot. Yang kene ene. Monggo maem. Aja tau kuwi ngono lho. Ayo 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 maem. Ayo monggo makan ae Mbak. Ayo Mbak. Mbak ngapuntene sederhana nggih Mbak maeme Mbak nggih. Lho, kok iso sederhana? Ini bukannya Padang. Eh Mbak, ndang maem. Monggo Pak, niki nasike Pak. Mbak Indah gak maem. Mbak Indah, Mbak, gak maem. Sampun, kula dewa sampun. Ya, silahkan Mbak Mano. Sare Kingko, kita akan berangkat gemprong-gemprong level atas pokoknya. Iya, betul. Levelnya dhuwur, Kingko gemprong. Ini bumbune napa mawon, Bu? Nek mawon ini Mbak Indah ben semerep. Duh, tenan kan. Ya Allah, gak sopan, blutru. Aku seneng iki. Arti pangane dhuwur. Miss Dah, nanti kita prank ya Bu ya. Oke, siap. Masa unik ngeprank Bu sini Bu. Surprise. Menyurprise-nya. Ayo sengakin Mbak Dah. Iya, sampun. Sayo. Ya, bumbunya sederhana. Orang itu sambel. Nyeplisi lombok. Gimana lomboknya sakintal Mbak Mano? Umuk loh, ya lah lombokannya. Umuk gitu. Cari umuk. Lombok lomboknya sakintal sih. Mbak Mano ini gak ada channel namanya nama Mbak? Sinten? Jenengan? Kula. Manuhara Official. Sama Sinten Manuhara. Dua. Ini langsung dikeponi guys. Satunya untuk, kesenian, yang satunya untuk vlog biasa. Vlog biasa, daily vlog. Coba pakai lomboknya ini Mbak. Ini sudah rasane klepus-klepus menggoda. Jadi orang usah nganggo sambel lur. Wes ayo. Mbak, kerupuke, Mbak. Nggih. Kerupuke, Mbak. Kerupuke mbak nang ngono iki wes tak kei penawar racun wis wes. Dadi aman. Bayar nggih. Ora. Ora aku ora tak hitung kerupuk loro, ora tak hitung wes. Amin. Iki sak toplesnya di mam yo gak apa-apa. Ya Allah enak ae, Rek. Mau. Niku masakan ratu, Mbak. Oh, Mbak ngerti, Mbak. Masakan ratu, ratuku. Pengen. Iki balang. Aku pengen masakan ngene iki, Bu. Apa saya? Iya, Mbak. Iyo gampang kok. Nanti di WA ya, Bu. Oke, siap. Lu gua hamar gue. Amit nge-bekan dulu nang ini. Mbak itu gak mang tenan. Sini, guys. Wih, enak em. Alhamdulillah ya Allah. Mriki le Mas, mriki le Mas. Mbak, apa Pak ning WC? Aja ngono to, Mbak. Mas. Nek juto sae. Juto. Rupuke, Mbak. Iki rupuk. Iya, Mas. Ancemane ora diterno mule. Anu gak usah teromantuk. Gak usah bingung. Gendar. Nunut trek. Oh, betul gandul. Gandul pasir. Rupuk gendar lho. Wis nang maem, Bu. Mbak, monggo dimaem. Tanduk nggih, Mbak. Aku mau berdoa, guys. Aku yo wis.
berdoa di dalam hati ya Bu. Betul. Sampun. Iki adalah harta karun. Iki rong koper men iki sing digawa opae Mas Allah. Iki sesuk tak anggo. Baju. Aku bubuk sini lho nanti. Iya ora apa-apa, Mbak. Aku gelarno sak Bu ya. Aku bubuk sini. Bubuk kene ku gelarno sak Bu ya. Enggak apa-apa, Mbak Malu. Wis ora apa-apa. Kowe mau dandan? Ora. Aku mar dengko. Iya, make up dong iso sak tak sik. Arek dandan dulu ya ta. Iki aku yakin tapi urung lengkap Bu iki Bu. Iki mesti jene uwake. Oh, iki Mas. Kuwi terima nganggo wedak kadutan pipar ku 1500. Niki khusus mantan, Bu. Sebenarnya ya. Sik sebentar ya. Aku masak. Perlukan lungguh apa ora, Mbak? Mboten. Duduk. Ampun. Duduk sing pendek ya, Bu, nang. Iya, no. Nek iki koper sijine jarine iki. Koper harta karun iki. Katanya Mas Jamis mau dandan, mau ke pasar. Katanya mau ngamen, ya. Oh, ngamen, tenang. Betul. Tidak, nanti Bu Yuni juga. 100 subscribe. Loh, ya enggak apa-apa tapi Yuni untuk 100 subscribe menurut saya. Betul. Ini udah berapa? 70. 80, Mbak. Oh, meh 80. Kurang 20 lagi. Ya Allah. Aku sak umur-umure masang Eleanor keculok iki kok yo gampang irangine. Aku tahu sing kuwi tepuk lho Mbak, nyulek Mbak coklat woro-woro ning kene. Lah aku lembar nate dabel ngoten niku. Dadi itu iso jempalek ngene iki lho Mbak. Kapok aku tapi. Lho iki prosese. Iki engko Mbak Manu bakal cerita iki bakal ngamen ning omahe Mak Damis. Iya. Misda enggak tahu. Kalau aku mau ngeprank, Aris tak ge gudi ngono ya. Waduh. Enek sungune ngono lho, Mbak. Sing enek sungune. Diwangi dan apa-apa ngono penan. Dinyokani ngono ya. Mbak ngene iki nggo apa, Mbak? Itu untuk kertip-kertip. Njenengan ra usah enek-enek, Bu, pengin ku mangan. Kok oga nek pengen roh iki nggo. Lah, oga-oga ateh rias mantan nek nganggo sendok, sendok dienggo kok nutuki nganten. Heeh. Didulang. Dia nek sendok wae. Iku lho nek sendok. Nah, aku alisnya yang besar aja gini. Masyaallah. Ya Allah. Kayak ular geni ku ya Allah. Gitu. Ya Allah. Nah, seperti ini. Jenenge digawe elek jenengan iki ya piye, Bu? Nah. Iki piye kesuwane iki? Ditunggu ae iki macake engko nek wis bar ape tak. Jenenge alis model opo? Mbah iki model madil. Oke dong.